Leren macul iki mau ceritane macul terus istirahat darmadangan iki Mbah Galino arepe bakar kupul mana mau kupu. Nah iki kupune disiapkan diberi panen iki efek-efek iki jenenge kupu kincih lho. Nah akhirnya di kupu kincih sate. Nah, iki wis mateng tenan lho iki. Terus dipotek. Mari ngono. Dibuka ngono lur. Hap nyam. Aduh, kayak piye iki ceritane kok ngeragas temen to, Mbah? Gurih ya, Lek? Pol. Gurih pol. Kupu kincih iki jenenge, Lur. Di tangan, wong gagah.